Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa ali baiti kullihi wa jami'i khulafa'ir rasyidin wa Abu Umar Utsman wa Ali wa ali sahabah wa tabi'in wa tabi'in tabi'in wa tabi'in muslimin wa ulama al-musannifin wal qurra wal zuhad wal muallifin wal fuqaha wa sadr Imam Hanbali, Imam Maliki, Imam Syafi'i wa Imam Maliki خاصة أولياء السلام الذين بلغوا السلام وخاصة إلى سلطان على الشيخ عبد القادر الجيلاني وأئمة الأربعة أولياء النساء الذين ومؤسس جمعية نهضة العلماء وإلى مؤلف هذا الكتاب الشيخ نووي البنداني الجاوي خاصة إلى قارئ هذا الكتاب ومستمع هذا الكتاب ومتعلم هذا الكتاب خاصة من طلبة المعروفية. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. As-sifatu as-sadisatu al-wajibatu lahu ta'ala al-wahdaniyatu. As-sifatu tabi sifat as-sadisatu kang nomor 6. Al-wajibatu kang wajib lahu ta'ala maring Allah ta'ala. Kula wingi sampun dipun waos sareng-sareng nggih menika sifat ingkang nomor gangsal, sifat qiyamuhu binafsihi. Artinya menika Allah berdiri dengan sendirinya. Lawan katanya ya itu al-iftiqar, membutuhkan orang lain. Dan ini membutuhkan adalah sifatnya makhluk. Jadi Allah berdiri dengan sendirinya sejak awal ataupun sejak azali dan tidak membutuhkan apapun. Berbeda dengan manusia yang memang dalam kondisi apapun membutuhkan sesuatu dan semua makhluk membutuhkan sesuatu. Nah, Allah semua makhluk membutuhkannya dan Allah tidak membutuhkan sesuatu. Meskipun dengan sedanten kafir, sedanten boten beriman kepada Allah, tidak akan mengurangi sifat mulianya Allah. Dados nek awake dhewe sak donya niku utawa sak alam semesta kafir sedanten tidak ada yang menyembah, itu tidak ada halangan bagi Allah tanpa mengurangi sifat apapun dari Allah dengan kekayaannya nih. Sami juga meskipun awake dhewe sedanten sak donya niki taat sedanten muslim sedanten nyembah datang Allah, itu juga tidak akan menambahkan kekayaan Allah ataupun butuhnya Allah kepada kita. Justru kita yang membutuhkan Allah. Dan ini sifat ingkang nomor gangsal ya menika. Allah itu berdiri dengan sendirinya tanpa membutuhkan apapun, bahkan tanpa membutuhkan fisik seperti fisike menungso pada umumnya mengatakan. As-sifatu tawi sifat as-sadisatu kang nomor 6, al-wajibatu kang wajib lahu ta'ala maring Allah ta'ala. Iku al-wahdaniyatu sifat wahdaniyah nggih menika esa utawa tunggal. Iku al-wahdaniyatu sifat wahdaniyah, Allah memiliki sifat tunggal satu. Wa ma'naha utawi ma'nane sifat wahdaniyah, wa ma'naha utawi ma'nane sifat wahdaniyah. Anna Allah subhanahu wa ta'ala saat temani Allah subhanahu wa ta'ala iku wahidun siji. Iku wahidun siji fi dzati ing dalam zat, was sifati lan sifate, wal af'ali lan af'ali Allah. Iku wahidun siji fi dzati ing dalam zat, was sifati lan sifat, wal af'ali lan af'ali Allah. Niki sami kalih mukhalafatul lil hawadisi. Sifate Allah berbeda dengan makhluknya dalam hal apa? Dalam hal zat, sifat, wal af'al. Kisami nggih menika Allah
memiliki sifat satu atau esa. Dalam hal apa? Dalam hal zatnya, dalam hal sifatnya, dan juga af'alnya. Wa ma'na kaunillahi utawi ma'nane anane Allah iku wahidan siji. Wa ma'na kaunillahi utawi ma'nane anane Allah iku wahidan siji. Fi dzati ing dalam zat, fi dzati ing dalam zat, annahu sa'tamani Allah. Annahu sa'tamani Allah iku laisa ora ana. Iku laisa ora ana hunaka ing dalam kono panggonan. Wa ma'na kaunillahi utai ma'nane anane Allah Ta'ala iku wahidan siji fi dzati ing dalam zat, annahu sa'tamani Allah laisa ora ana hunaka ing dalam kono panggonan apa zatun zat. Apa zatun zat tushbihu kang nyerupani. Tushbihu yang nyerupani, kang nyerupani, yang menyamai. Zatahu ta'ala, zatahu ta'ala ing zati Allah Ta'ala. Zatahu ta'ala ing zati Allah Ta'ala. Maknane nggih menika Allah Subhanahu wa taala esa dalam zat. Artinya tidak memiliki padanan apapun. Tidak memiliki padan apapun dengan siapapun ataupun dengan apapun. Mboten gadah sesuatu sing modoni, cuman satu-satunya. The second non. Tiada duanya, tiada duanya. Dalam hal nopo? Dalam hal zate. Jadi nek awake dhewe mbayangke Allah seolah-olah itu berarti yang kita bayangkan salah, ngoten. Soalnya nopo? Yang kita bayangkan itu adalah sesuatu yang awake dhewe sama biasanya makhluk. Oh, Allah itu seperti ini misalnya. Nah, berarti yang kita bayangkan adalah makhluk mesti. Berarti Allah itu satu-satunya dan memang tidak saged dijangkau, tidak saged dijangkau seperti apa dan bagaimana. Tapi wujudnya kita niki ya berarti adanya wujud pencipta. Dadi wujude niku ya memang satu-satunya. Lah nek menungso niku sak kembar-kembari mesti ada bedanya pasti. Mesti ono bedane. Lah nek Allah niku ya memang tidak ada yang ngembari sama sekali. Menungso niku nggih memiliki sifat yang sama dalam hal apapun. Yang kembar nggih sami memiliki sifat yang sama dan sifat yang berbeda. Terus menungso niku ya nek fisike ora padha ya mungkin sifate padha. Nah nek Allah niki berbeda semuanya dalam zatnya. Zatnya yang berbeda. Walaisat lan ora ana apa dzatuhu dzati Allah. Walaisat lan ora ana apa dzatuhu dzati Allah iku murakkabatan kasusun. Walaisat lan ora ana apa dzatuhu dzati Allah taala iku murakkabatan. Terus khabari laisa. Murakkabatan iku kasusun tersusun min ajzain saking pira-pira juz. Min ajzain saking pira-pira juz. Li annat tarkiba krana sak temene kasusun, li annat tarkiba krana sak temene kasusun iku min sifatil hawadithi, setengah saking pira-pira sifate perkara kang anyar. Li annat tarkiba krana sak temene kasusun tarkib iku min sifatil hawadithi, setengah saking pira-pira sifate perkara kang anyar. Termasuk sifatnya makhluk itu adalah tersusun. Ya, dari tulang, dari sel, dari proton, neutron dan yang lainnya niku. Nah, zat Allah niki berbeda. Ora iso dibayangke ngoten. Tidak bisa dibayangkan, tidak menjangkau dan tidak menjangkau. Wallahu tawi Allah taala iku munazzahun dan bersihake anil napa niku? Anil ittisafi saking persifatan. Wallahu tawi Allah taala iku munazzahun dan bersihake alil ittisafi saking persifatan bisifatil hawadithi kelawan pira-pira sifate perkara kang anyar. Wallahu tawi Allah taala iku munazzahun dan bersihake anil ittisafi saking pira-pira persifatan bisifatil hawadithi kelawan pira-pira sifate perkara kang anyar. Wa ma'na qauli ta'ala, niki satu dalam zat niku nggih berbeda dengan yang lain ngoten nggih. Berbeda dengan yang lain. Satu-satunya. Mboten kados
sing dibayangke menungso mengatakan, tidak seperti yang dianalogikan oleh manusia mengatakan. Dan satu-satunya berarti apa? Berarti satu-satunya itu berarti tidak ada yang lain mengatakan. Dalam zat niku apa? Zat niku berarti ya dalam fisiknya bahasane, dalam fisiknya itu berbeda. Tidak seperti fisiknya manusia, tidak seperti fisiknya hewan, tidak juga seperti fisiknya sesuatu. Nah, ini sing perlu dicatat kan? Perlu dicatat. Niki nek sampai mensifati Allah dengan sesuatu sifat zat niki khawatire kejeblos dateng sifat ketidakpercayaan. Malah saged tergelincir kepada sifat menyamakan Allah dengan makhluknya. Niki bahaya niki. Nah, saged mlebu teng ektikote saged salah. Ektikotnya salah ngoten. Allah memiliki tangan. Nah niki awake dhewe bayangke tangane Allah terus kemudian seperti tangannya manusia. Niki wis akidah wis salah niki. Akidah salah. Terus Allah niku memiliki wajah ngoten. Nah iki juga wajah iki yo medeni juga malah bayangke tekan dindi jenengan. Lah itu tidak seperti yang kita bayangkan. Yang kita bayangkan itu berarti bukan itu. Karena apa? Karena sifatnya surga mawon yang diciptakan oleh Allah nek menungso niku mala ainan ra'at wala udhunun sami'at wala khatara bi bali insanin. Belum pernah ada mata yang melihat, telinga mendengar ataupun terlintas dalam pikiran manusia. Niku sifatnya sing makhluke Allah sing namanya surga utawa neraka. Dan sing nyiptake surga neraka niki berarti luwih dhuwur saking niku. Tidak terjangkau oleh napa niki namanya sifat-sifat manusia. Wa ma'na kaunihi ta'ala utawi maknane anane Allah Ta'ala iku wahidan siji fi sifat ing dalam sifat annahu sa'tamani Allah laisa ora ana hunaka ing dalam kono panggonan lau annahu sa'tamani Allah laisa ora ana hunaka ing dalam kono panggonan apa ahadun suci sapa ahadun wong siji annahu sa'tamani Allah laisa ora ana hunaka ing dalam kono sapa ahadun suci lahu kedue Allah apa sifatun sifat apa sifatun sifat tushbihu kang nyerupani sifatahu ta'ala ing sifate Allah ta'ala falaisa mongko ora ana li ahadin maring wong suci falaisa mongko ora ana li ahadin maring wong suci apa kudratun kekuasaan apa kudratun kekuasaan naka kudratihi ta'ala kaya dene kudrate Allah ta'ala kakudratihi ta'ala kaya dene kudrahe Allah ta'ala wala iradat falaisa liatin kudratun wala iradatun lan ora karep wala iradatun lan ora ana karep wala iradatun lan ora ana karep ka iradatihi ta'ala kaya dene iradai Allah ta'ala ka iradati ta'ala kaya dene iradai Allah ta'ala tidak ada keinginan sebagaimana keinginannya Allah ta'ala ila akhiri sifati maring akhiri pira-pira sifat ila akhiri sifati maring akhiri pira-pira sifat. Lah niki sami kalih sifat mukhalafatu lil hawadisi. Yang kedua nggih menika beda dengan sifatnya manusia dan juga keinginannya manusia. Allah memiliki sifat misalipun qudrah, kuwasa. Lah kuwasa niku beda dengan kekuasaan manusia. Nek kemampuan manusia niku ya ana batese juga. Makanya manusia niku tidak bisa melebihi sunnatullah. Mboten saged melebihi napa sunnatullah. Kaya dene kekuasaane wong sing kuat gotong napa niki namanya watu misalnya pun atau barbel misalnya nggih. Nah itu mesti memiliki kelemahan. Lah kudrah Allah niku tidak seperti itu berarti.
Kekuatan Allah itu tidak seperti kekuatan makhluknya yang memiliki batas ambang. Makanya menungso niku ya mboten saged napa namine mabur, kena genio panas. Nah niku soalnya napa? Ada batasnya, ada batas maksimalnya, ada batas maksimalnya. Terus Allah itu memiliki sifat tidak seperti sifatnya manusia dalam memiliki sifat. Sama juga dengan pandangan Allah sing namine melihat, misalnya Allah gak ada sifat yang menika basir, melihat. Melihatnya Allah dengan melihatnya manusia nggih memiliki keterbatasan manusia. Awak dhewe mboten saged ningali kiwa tengen sing memang di luar panca indera kita misalnya pun. Jauhnya mata memandang niku tetap ada batasnya misalnya pun. Lah niki sifat basir melihatnya, mendengarnya, kekuasaan Allah itu berbeda dengan kekuasaan manusia. Mungkin sami kalih mukhalafatul hawadits sing iso sapa yo hanya satu-satunya nggih Allah Subhanahu wa taala yang memiliki kekuasaan yang berbeda dengan kekuasaan makhluk itu sendiri. Sama juga dengan Allah memiliki iradah, keinginan. Nah, nek manusa ini kan keinginannya direncanakan. Aku tak rencanakan bakdo niki arep turu misalnya pun, bakdo niki arep sinau, bakdo niki arep napa niki namine pusreng misalnya. Nah, niki berbeda, ada rencana. Lah Allah itu rencananya tidak seperti rencana manusia. Irodahnya Allah itu tidak seperti itu. Nah niki tidak membutuhkan apapun ngoten nggih. Nah, manusia niku nggih kenapa keinginannya, kekuatannya itu terkadang masih memerlukan bantuan ngoten nggih. Masih memerlukan bantuan. Kados nek wong poso niku ngangkat barbel kalih mboten poso niki ada napa niki namine ukuran yang berbeda. Nek poso paling kuat ngangkat barbel sampai 10 kilo misalnya. Tapi nek di luar poso saged sampai misalnya pun 20 kilo misalnya. Lah niki kudro niki kemampuannya dibutuhkan, sesuatu yang membutuhkan, ada yang dibutuhkan berkata. Butuh apa ya? Butuh mangan, butuh ngombe dan seterusnya. Jenengan nek futsalan ngoten niku, bal-balan dan yang lainnya niku to, ya mesti butuh sesuatu. Butuh ngombe misalnya pun. Nah, ini kudrohe Allah taala berbeda dengan kudrohnya manusia. Makanya Allah gitu tidak butuh sesuatu. Nek panjenengan mirsani napa niki namine kebutuhan manusia. Nek jenengan sinau dateng teori-teori Abraham Maslow niku ada namanya piramida kebutuhan manusia. Piramida kebutuhan manusia. Terus manungsa niku nggih butuh dari awal sampai akhir itu membutuhkan sesuatu. Kebutuhan yang pertama nggih menika manungsa utawa makhluk niku namine kebutuhan fisiologis. Kebutuhan sandang, pangan, papan niki wis kebutuhan yang memang tidak bisa ditolak oleh manusia. Kabeh butuh niku sedanten, terutama kebutuhan pangan misalnya pun. Meningkat lagi nek wis sandang, pangan, papan pun tercukupi, naik lagi namine kebutuhan akan keamanan. Keamanan niku nggih butuh manungsa niku. Piye sekirane nopo ingkang awake dhewe angsal niku iso aman ngoten lho, iso aman. Piye sekirane kesehatan dhewe iki ora lara, nah niku kebutuhan akan aman. Niku nggih salah setunggal kebutuhan manusia. Dadose meningkat nek wis sedanten tercukupi, semua tercukupi, maka meningkat lagi namanya kebutuhan akan keamanan. Nek tiyang pun gadah napa niki namine omah sing apik, papan nggih. Niku butuh keamanan, butuh keamanan. Mulai saking butuh satpam, butuh gembok dan yang lainnya. Gemboknya dilebokke gembok malih, gemboknya dilebokke gembok malih, kuncine dilebokke kunci malih, mekaten membutuhkan sesuatu keamanan namine pun. Nah, ke atas lagi nek wis butuh keamanan, kebutuhan manusia meningkat, kebutuhan ingin dicintai niki.
Lu cinta niku butuh loh Bang. Kebutuhan dicintai niku termasuk kebutuhan manusia sing nek cara piramida Abraham Maslow niku kebutuhan yang ketiga niku. Dadi nek sampeane wis sugih terus aman tapi ra ono sing mencintai iki yo ya apa niki saged stres ngoten nggih. Saged stres karena niki salah setunggal kebutuhan nggih menika kebutuhan manusia akan dicintai ngoten. Utawa jenengan mencintai tapi dia tidak mencintai beda meneh. Nah niki kebutuhan manusia niku nggih dicintai itu adalah sebuah kebutuhan. Dicintai oleh orang-orang yang ada di sekitar, dicintai oleh napa niki namine pasangan kita, dicintai oleh sedanten hal niku termasuk kebutuhan. Datose menungso nek ora tahu mencintai dan dicintai iki nganu cepet mati nih kan. Cepet mati nih. Nah niki soal napa kebutuhan mencintai dan dicintai niku termasuk kebutuhan sing lebih tinggi daripada kebutuhan fisik niki wau. Sahabat dari dicintai, badan niku ke atas lagi ada kebutuhan untuk dihargai dan yang lainnya niku. Lah niki menungso niku butuh dengan derajat-derajat seperti itu membutuhkan ngoten. Lah jenengan niki mun sampai derajat mana ngoten. Lah niki artinya apa? Artinya manusia niku yo kemampuannya niku masih dibutuhkan atau masih membutuhkan orang lain. Lah nek Allah niku tidak membutuhkan apapun. Sama juga dengan iradahnya Allah, kekuasaan Allah itu keinginan Allah berbeda dengan keinginan manusia yang memiliki rencana. Aku pengen ngene, pengen ngono. Lah niki nek Allah niku keinginannya nggih kun fayakun mekaten. Tidak memiliki keinginan seperti manusia merencanakan sesuatu. Ini habis ini mau kuliah, habis kuliah terus badhe niku kerja terus nikah, di anak, di putu dan seterusnya. Ini kan keinginan. Nah, keinginan Allah itu berbeda sebagaimana keinginan manusia yang memiliki rencana. Nah, niki Allah wahdaniyah, berbeda dalam zatnya tadi, tidak seperti manusia dan juga tidak tersusun sebagaimana tersusunnya sel-sel manusia ataupun hewan ataupun makhluk. Yang kedua, wahdaniyah, satu, tunggal dalam hal sifatnya mboten kados sifate makhluk-makhluk yang lain. Walam yakun lan ora ana lahu ketawi Allah taala apa sifatani sifat loro. Walam yakun lan ora ana lahu taala maring Allah taala apa sifatani sifat loro muttasifatani kang persifatan karone. Muttasifatani kang persifatan karone fil ismi ing dalem fil ismi ing dalem isim ing dalam aran. Fil ismi ing dalam aran. Allah juga tidak memiliki dua sifat yang sama. Hanya satu sifatnya ya wahdaniyah niku. Qudrah nggih namung qudrah, iradah nggih iradah. Mau kemana? Wal ma'na utawi makna ka qudrataini ka dene qudrah loro. Qudrataini ka dene qudrah loro memiliki dua keinginan, dua sifat qudrah. Wa iradataini lan iradah loro. Wa ilmaini lan ilmu karone. Bal qudratun balik siji qudrah wahidatun kang siji. Bal qudratun balik qudrah wahidatun kang siji. Bal qudratun balik qudrah wahidatun kang siji. Wa iradatun lan iradah wahidatun kang siji. Wa ilmun lan ilmu kadzalika iku kaya mengkon-mengkon siji. Wa ma'na qauli ta'ala utawi maknane alane Allah taala iku wahidan siji fil af'ali ing dalam pira-pira penggawean. Fil af'ali ing dalam pira-pira penggawean. Niki wahdaniyah niki hampir sama dengan mukhalafatul hawadisi fil dzati was sifati wal af'al. Setunggal teng dzati, setunggal teng napa niki namanya sifatipun dan setunggal fil af'ali dalam pira-pira af'ali Allah taala. Ai anna jami'al af'ali sak temene sekabehane pira-pira af'ali Allah lahu azza wa jalla maring Allah taala. Anna jami'al af'ali sak temene sekabehane pira-pira af'al. Anna jami'al af'ali sak temene sekabehane pira-pira af'al lahu azza wa jalla maring Allah taala. Iki sing lari anyar kata sing
saking Jawa napa luar Jawa niki? Kata Jawa nih. Napa luar Jawa? Jawa nggih, ya mungkin dereng ngertos dereng kenalan iki soalé. Kaget iki ngajine cara ndi. Lah niki ya niki kersane derek riyen ngoten nggih, ikut aja dulu ngoten nggih. Wa ma'na kaunihi ta'ala utawi anane man Allah ta'ala anna jami'al af'ali sak temene sakabehane pira-pira af'al lahu azza wa jalla maring Allah ta'ala falaisa mongko iku ora ana li ahadin maring siji minal makhluqati saking pira-pira makhluk li ahadin maring siji minal makhluqati saking pira-pira makhluk apa fi'lun penggawean minal af'ali saking pira-pira penggawean fi'lun apa penggawean minal af'ali saking pira-pira penggawean sawaun padha uga kanat ana apa ikhtiyariyatan iku bangsa ikhtiyari awil tiroriyatan utawa bangsa idtirori. Ikhtiyariyatan niku nggih menungso niku saged milih nggih. Nah idtirori niku berarti manusia tidak bisa memilih. Wa inna malahu sak temene kedue Allah Ta'ala wa inna malahu lan sak temene kedue Allah Ta'ala fil fi'li ing dalam fi'al al ikhtiyari kang basa ikhtiyari iku mujarradul kasbi ya sijine ngelakoni. Mujarradul kasbi iku sijine ngelakoni wa bihi lan kelawan ikhtiyari napa niku yuthibuna nggih yuthibuna ganjar mboten ganjar pranawa yuthibuna ganjar memberikan pahala na ing kita yuthibu ganjar memberikan pahala na ing kita sinten Allah Ta'ala bi fadli kelawan fadli Allah Ta'ala wa yu'aqibu lan menyiksa na ing kita ya adlihi kelawan adile Allah Ta'ala amit dulu bi adlihi kelawan adile Allah Ta'ala. Fajamiul af'ali mongko utawi sakabehane pira-pira af'al lahu ta'ala maring Allah Ta'ala. Ingkang nomor 3 menika Allah wahdaniyah fil af'al. Allah satu dalam af'alnya. Artinya tidak seperti perilaku makhluk-makhluk yang lain yang memiliki ikhtiyari. Ikhtiyari ini kunapa? Memiliki keinginan. Dan juga Allah juga tidak seperti manusia yang memiliki sifat perbuatannya ini perbuatan iltirori. Iltirori ini kunapa? Iltirori adalah perbuatan yang memang serba otomatis. Artinya ngeten. Menungso niku saged memiliki pilihan. Misalnya mau ke kampus, mau pakai motor atau mau pakai angkot atau harap melaku atau naik sepeda. Nah niku namanya ikhtiyari, memiliki pilihan-pilihan. Sama halnya juga dengan ketika kita melakukan sesuatu, apakah ini berdosa atau ini berpahala. Nah nek menungso niki dengan akal pikiran nggih yang diberikan oleh Allah saged menimbang, oh iki apik, oh iki buruk. Inilah yang menyebabkan menungso niku bisa disiksa ataupun bisa tidak. Karena apa? Karena menungso niku memiliki pilihan, memiliki akal untuk memilih. Oh aku tak ora sah salat misalnya. Niki pilihan. Oh aku nek ora salat kok ora penak misalnya. Ini juga pilihan. Menungso niku memiliki itu semuanya. Aku tak melakukan sebuah pelanggaran misalnya. Lah nikilah yang menyebabkan menungso niku ikhtiyari, punya pilihan. Nah niki mungkin nek dilanjutke ya antara surga dan neraka niku. Antara surga dan neraka. Jadi pilihan itulah yang nanti akan menjadikan konsekuensi kita apakah yuthabu au yu'aqabu. Nggih. Terus nek cara kaum Jabariyah
Nek cara kaum nek cara kaum Jabariyah nggih. Jabariyah nggih. Atau kaum Qadariyah. Kaum Qadariyah itu mengatakan bahwa manusia itu memiliki pilihan sendiri-sendiri, ngoten nggih. Dadi nek misale nyolong itu berarti ya manungsa dhewe sing nyolong. Nek menungso niku ngelakoni perbuatan buruk itu berarti karena pilihannya, mengatakan. Nek menungso melakukan perbuatan baik itu juga karena pilihannya. Niku kaum Qadariyah. Tapi nek kaum Jabariyah, Jabariyah itu manusia semuanya digerakkan oleh Allah Ta'ala, mulai dari makan, minum, keinginannya dan yang lain itu digerakkan oleh Allah Ta'ala. Lah niki dalile wis ambrek teng Al-Qur'an niku. Wallahu yasna'u wa ma wallahu napa ini namanya? Menungso niku diberikan seperti wayang-wayang ngoten ya. Yaf'alu ma yurid. Wallahu yaf'alu ma yurid. Sakarepe Gusti Allah. Iki ndadekke wong iki muslim, kafir dan yang lainnya niki urusan Allah. Nah niki nek sinten niku kaum Jabariyah. Jadi menungso niku seperti seongkok wayang yang digerakkan oleh Tuhannya ngoten. Rezeki ya wis ditakar ngoten. Judone jenengan iki wis ditulis teng Lauhil Mahfuz biyen ngoten. Makanya ada mengatakan bahwa yang pertama kali ditulis oleh Allah niku yang diciptakan adalah Al-Qalam. Nun wal qalami wama yasturun. Innallaha khalaqa al-maqadir qabla ay yakhluqas samawati wal ardi khamsina alfi sanah. Allah itu sudah menciptakan takdir kita 50.000 tahun sebelum adanya langit dan bumi. Tentu termasuk nyawa, termasuk napa niku namine rezeki, termasuk pati demak dan seterusnya. Niku pati mati ya dan seterusnya ini sudah tertulis. Ini termasuk jenengan jodoh niki wis tertulis teng Lauhil Mahfuz. Kerek ngerti ora jenengan? Sadurunge ditulis di undangan, sebelum ditulis di KUA, niku pun ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala jauh sebelum diciptakan langit dan bumi. Mekaten. Niki Kang sopo entuk Mbak sopo misalnya ngoten niku. Nah niku pun ditulis ngoten kan. Yo KUA mawon sing memantapkan ngoten utawa surat undangan niku. Nek jenengan undangane kan tasih kosong ngoten kan. Nah, Kang sinten kalih Mbak sinten tasih kosong. Lah ini Allah niku menciptakan semuanya termasuk perilaku hamba dan yang lainnya mekaten. Lah niki memiliki plus minus nih, segala sesuatu niku diciptakan oleh Allah. Makanya yang sing protes, lho Gusti Allah lah kok kula diciptake kafir pripun ngoten kan. Nah, nanti ada yang protes ngoten. Nah niki memiliki konsekuensi masing-masing. Makanya manusia niku nggih ikhtiari nggih iltirori. Manusia itu memiliki napa niki keinginan yang memang dilandasi dengan keinginan diri sendiri, tapi manusia juga digerakkan oleh Allah Subhanahu wa taala atas segala perbuatannya mengatakan. Nah, napa niku sing digerakkan oleh Allah? Nggih, mulai dari segala hal yang sifatnya otomatis, kados detak jantungnya manusia. Niki jenengan betul saged ngatur niki. Napa jenengan saged niki jantungnya ben rada ngirit, detake sehari dibatasi ngoten. Atau ambekane dibatasi mboten sakit. Refleksnya mata, terus kemudian jumlah tarikan nafas, terus kemudian refleksnya tangan, kaki dan yang lainnya. Niku digerakkan oleh Allah, digerakkan oleh Allah. Nah, tapi terkadang manusia juga memiliki keinginan tersendiri, mengatakan keinginan tersendiri. Makanya keinginan manusia itu yang ikhtiari kali iltiror ini berbeda dengan keinginan Allah Subhanahu wa taala. Tentu sih menungso niku aja dipadake seperti keinginannya Allah. Allah kita iki duwe keinginan ini mboten seperti itu. Atau Gusti Allah terpaksa harus melakukan ini ngoten nggih mboten, tidak seperti itu. Nah, makanya yuthibunallahu bi fadlihi wa yu'aqibuna bi adlihi. Nek Allah
ganjar awake dhewe yaitu karena memang fadlnya Allah. Tapi nek Allah menyiksa kita itu karena keadilan dari Allah Ta'ala. Fal mu'jizatu mengkotawi mu'jizat allati kang taqau kang tumibo. Fal mu'jizatu mengkotawi mu'jizat allati kang taqau kang tumibo ala aidir rusul ing atase tangane pira-pira rasul. Allati kang taqau kang tumibo ala aidir rusul ing atase tangane pira-pira rasul. Alaihi salatu wassalam. Wal karamatu lan pira-pira keramat. Wal karamatu lan pira-pira keramat allati kang tajri kang mili tajri kang lumaku. Wal karamatu lan pira-pira keramat allati kang tajri kang berlaku ala aidil auliya ing atase pira-pira tangane auliya iku makhluqatun den dadekake. Iku makhluqatun den dadekake lahu subhanahu wa ta'ala kedue Allah subhanahu wa ta'ala. Termasuk mukjizat sing memang memiliki perbedaan mengatakan nggih. Perbedaan manusia dengan yang lain. Nah niki sedanten nggih menika hasil ciptaane Allah Subhanahu wa taala. Nggih termasuk keramat-keramate para aulia, termasuk kemampuan-kemampuan sing memang dimiliki oleh manusia dengan berbeda ngoten nggih. Niki sedanten adalah af'ale Allah Subhanahu wa taala. Nah niki nek mukjizat kali karomah niki termasuk perkara ingkang napa niki namine di luar sunnatullah, di luar sunnatullah. Nek umume geni niku nggih panas, nggih, tapi bagi Nabi Ibrahim mboten ngaten. Nek umume tongkat niku ya kanggo pelaku, kanggo nutuk sirahe kancane jenengan. Tapi nek tongkate Nabi Musa niki saged dados makhluk ular misalipun, utawa saged membelah lautan misalipun. Nek tangane Nabi Musa kali tangane awake dhewe nggih benten, ngoten kan. Tangane awake dhewe iki ya isone kanggo main stick misalnya ngoten kan. Iso kanggo chattingan tok misalnya. Lah nek tangane Nabi Musa niku saged menyembuhkan loro, saged menghidupkan orang mati dan seterusnya. Lah niki nggih termasuk kudrat Allah taala. Termasuk Allah itu berbeda dalam af'alnya. Kok ono sing beda? Lah itulah salah satu dari maha kreatif Tuhan mekaten. Maha kreatif Tuhan. Ya ono sing beda barang. Niki menunjukkan bahwa nggih saking kayane Allah. Saking bedone iso gawe beda mekaten. Wahdaniyah niku napa? Gawe siji ngoten. Gawe sesuatu sing istimewa. Ya berarti Allah niku memang satu-satunya yang istimewa. Karomah misalipun saged napa napa niki namine Jumatan ning rong panggonan misalnya. Kados Kang Rohmat misalnya. Jumatan ning Bringin karo ning Mekah misalnya. Sijine. Temen ning masjid ngalian. Niki karomah niki. Ngoten nggih. Lah sing iso sapa ya karomah tok misale ngoten. Sing liyane mboten saged. Niki wahdaniyah, membedakan dengan yang lainnya. Misale karomah malih iso napa niki namine mlaku ning dhuwur banyu misale. Mancing niki berarti. Niki Allah membedakan dengan perbedaan, artinya menyendirikan. Menungso niku tidak atau di atas sunnatullah, menyendiri dengan mukjizatnya, menyendiri dengan karomahnya, karena Allah memiliki sifat nggih niki wahdaniyah, berbeda. Wong iso dipadakno kabeh tapi memiliki sebuah mukjizat, memiliki sebuah karomah. Lah niki tujuannya napa? Tujuannya menunjukkan bahwa nggih memang ada orang yang berbeda. Apalagi yang menciptakan berbeda itu mesti sangat berbeda. Niki dalile akline Allah itu memiliki sifat wahdaniyah satu-satunya. Sifat nakline niku biasanya disebut kemburi biasanya nggih. Kathah nggih sifat nakline niku nggih wa ilahukum ilahu wahid, terus batu niku qul huwallahu ahad dan seterusnya. Nah niki sifat
akli ini Allah Ta'ala memiliki sifat wahdaniyah, satu-satunya dalam zat, satu-satunya dalam sifat, dan satu-satunya dalam af'al. Wa idza thabata wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. Na'udzubillahi minasyaitonir rajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.